Jatahe lho, wong lanang iki akeh sing muni ngene. Lho pokok wong wedok iki dikeki dhuwit lancar, beres. Weh, tidak seperti itu Ferguson. Mohon maaf, wanita itu tidak semurahan itu. Loh, kok megur dikei duit baru seneng. Itu ekspektasi orang-orang yang hanya melihat bahwasanya segala sesuatu itu bisa diselesaikan dengan finansial, dengan uang. Tapi pada kenyataannya mboten. Mu'asyarah bil ma'ruf itu akhlak kita kepada pasangan kita kudu api. Uang kudu kala-kala ngedukne egone, rasa beneri dan sebagainya. Ya wis ngono kuwi urip. Tapi yo kabeh tau geger yo kabeh. Rata kae lho. Ora percaya takono Margono. Iya ta Pak Ubed? Aduh, seneng aku nyawang cacai. Wis apa wis ya?